Siapkan mayones. Oke teman-teman, jadi hari ini kita bongkar barongan ini. Jadi barongan ini sik anyar teman-teman, ini anyar gres, ini masih baru sik muwening sik kuinclong koyo ngene iki, cuman ada yang tidak cocok. Barongan ini baru jadi teman-teman, karo wonge langsung digawa rene dikongkon rehab ya teman-teman. Jadi ini ada yang kurang, lah iki toto-totoane sisik barang ini juga ndeglek semua lah iki lho teman-teman. Terus untuk mripate lah iki konten ekstrim teman-teman. Jadi saya jarang sekali bikin konten ekstrim-ekstrim kayak ngene iki. Biasanya kan tak rahasiakan teman-teman. Jadi konten-konten sing alah sing wangel-angel lah kuwi tak rahasiakan. Tapi hari ini tak buka teman-teman. Soalnya wong-wong kan mesti penasaran, wah koyo piye to nek bongkar iki, wah koyo piye dadine lah ngono teman-teman. Nek bahane iki kayu waru ya teman-teman, cuman untuk garapane saya kurang tahu. Jadi ini jerene garapane cah Nganjuk, terus cete cah Tulungagung kuwi piye no teman-teman. Soalnya ini dikirim dari Tulungagung. Jadi engko nek ngerti garapane iki garapane sapa bisa ditulis di kolom komentar teman-teman. Aku penasaran iki garapane sapa jan. Nek sisike ini pakai kulit ya teman-teman. Jadi bahannya sisik iki kulit. Cuman iki notone sing kleru teman-teman. Lah iki. Jadi notone makune dari belakang, makane ndeglek-deglek nguar koyo ngene iki. Lah iki. Iki nek ditata diwalik jadi makune di depan iki iso bengkong ngene ya teman-teman. Lah ngene. Jadi iki berhubung notone teko mburi makane ndeglek-deglek seperti ini. Makanya kita lepas lah untuk sisi engko kita toto lagi teman-teman. Untuk ukuran iki aku yo urung ngerti teman-teman, soalnya iki urung tak ukur, iki wis suwi lah, wis datang suwi teman-teman, cuman lagi tak garap iki. Jadi wonge njaluk diganti mripate iki teman-teman. Lah iki mripate iki kurang mendulu mengarep ngene. Kan iki ndekem teman-teman, maksudnya ndekem iki mendelep, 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 mendelep teman-teman, mendelep menjeru ngene lho. Lah ngene iki. Jadi ora mentolong utawa mendulu maju ngene iki. Nek didelok kok samping kan iki, lah iki enggak kelihatan teman-teman. Kok digawe ngene kan ora kelihatan iki mripate iki. Teko ngarep barang iki ketok cemet. Lah iki kan cemet teman-teman. Jadi kita bongkar untuk mripate iki, kita rubah, kita dempol ya teman-teman. Terus untuk klopake iki ya koyoke ganti teman-teman. Iki klopake iki kenceng tok ngene, kurang ndeglek mengisor terus munggah begini. Lah iki asline ngrehab akeh teman-teman. Lah kene barang iki kurang ngene, kurang mlengkung ngene lho teman-teman. Jadi untuk apa nek ngarani iki? Apa nek ngarani iki? Alis, alise teman-teman, alise lah iki kurang ngene lho. Kurang apa bunder ngene lho teman-teman. Kan iki kenceng ngene. Jadi paling nek nggih klopak iki mbuh piye iki, nek klopak mbuh dipotong ngene del ngene mbuh piye. Terus di ngene-ngene mbuh lah gak ngerti teman-teman, soalnya ben pengrajin iki beda-beda teman-teman nek gawe iki. Kita lepas dulu ya teman-teman untuk apa sisi iki. Soalnya ben ora ewuh kok ben penak nek rehab lho teman-teman. Jadi ora nabraki sikil untuk sisi iki. Ucul dhewe teman-teman, apa ensele urung tak lepas ucul dhewe. Oh berarti dol teman-teman, untuk nggone ensel iki longgar pirang mili iki. Ini pakai 3 mili. Tapi bolongan iki sekitar 4 mili ya teman-teman. Lah iki untuk lubang ini 4 mili terus ikine 3 mili. Berarti iki ngebor iki dhewe-dhewe teman-teman, duduk karo ensele langsung tapi pakai ensel yang lain. Jadi nek ngelepas sisik ini hati-hati ya teman-teman. Soalnya kadang ki nek kliri sing paling keras utawa wadet, jadi dingkuk ngene iki kadang rontok semua ya teman-teman. Contohnya ki clear yang mahal-mahal seperti blinken, sinken ini nek di engkoi pecah teman-teman. Jadi nek clear-clear yang murahan seperti belkot, samurai yang biasa-biasa kuwi yang di bawah 100.000 loh teman-teman. Lah kuwi awet, cuman ki kadang untuk warnane ki bukan bening tapi jeruk teman-teman. Biasanya clear-clear belkot ngono kuwi kadang jeruk, kadang glender juga teman-teman. Glender maksudnya glewer-glewer neng kepalane. Jadi kepalanya ada bintik-bintik terus glender koyo apa nek ngarane koyo kekandel cat ngono teman-teman. Jadi biasanya nek ngono-ngono kuwi engko iso dikateri lagi terus diamplas terus di-clear lagi teman-teman. Yes, padha koyo bengkel-bengkel motor ngono kae nek ngecat kan nek kurang alus ngono kae iso diamplas lagi teman-teman. Sik teman-teman, jadi tak sumetane bat nyamuk. Soalnya udan-udan ae to, nyamuke iki bayuh. Deleh kene sik teman-teman. Iki ben ora dirubung nyamuk. Soalnya nyamuke akeh teman-teman. Nah, deleh kene kan nyamuke langsung modar. Kita lepas dulu nggone tutupe idep. Lah iki tuwipis banget teman-teman. Jadi iki bahane kulit wedhus kaya iki. Nggone tutupe idep iki. Jadi nek nyepot harus hati-hati. Engko nek gak ngono suwek teman-teman, kok malah gawekno maneh. Jadi kita lepas dulu pelan-pelan saja ya teman-teman. Nah, jadi kulit-kulit wedhus iki warnane putih ngene iki teman-teman. Lha iki lho. Iki putih. Gak kayak kulit sapi kan rontok coklat teman-teman. Nek kulit wedhus memang kayak gini. Lah iki putih kadek tuwipis ini. Biasanya digawe ketipung. Tung dung gawe kadroan ngono teman-teman. Jadi kadroan ngono kan kulit-kulit wedhus ngene iki. Dung jreng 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 jreng. Idepe kita lepas teman-teman, jadi kita buang aja terus kok diganti sing anyar. Soalnya iki kiwonengen ra padha teman-teman, kadek pendek banget, kurang dawa, kurang ketel pisan. Wah, kok ya enek acara pakune poklek ning jero pisan teman-teman. Jadi ini tak apa nek aran iki, tak tatah karo obeng gitu. Nek ora dijupuk iki engko tatahku nabrak teman-teman. Nabrak kene malah sigar dadi loro tatahku. Jadi ini harus saya ambil soalnya nek ora dijupuk tatahku bosok. Terus delon boncal koyo ngene iki. Iki poklek ning jero teman-teman. Nah, yang pisan pakune. Yesus. Jadi mripate iki koyo ngene iki, teman-teman. Lah, iki gur nil ngene tok, ora bendol mengarep ora. Jadi mek bunder ngene tok ya, teman-teman. Lah, iki lho. Ketok pendek, kurang mendhuwulu. Jadi ki gawene iki paling dipres, teman-teman. Iki gawe tatah cekung, tatah sing nyowekung ngene lho, teman-teman. Iki kurang cekung deh, bunder ngene. Langsung ditatah bentuk ngene, bunder ngene, teman-teman. Jadi ora rondok dawa. Ditatah rene sik lagi nyekung ngene ora, teman-teman. Jadi langsung nyekung ngene. Koyoke, teman-teman. Jadi saya kurang tahu, wis pokok loro dadi ngene iki. Lah, iki. Wah, bat nyamuk iki koyo menyane jaranan. Jadi kita buang dulu untuk cete, teman-teman. Soalnya nek langsung didempol kok ora klet, teman-teman. Soalnya kan iki wis clear-clearan, jadi lunyu. Kita bikin seperti ini dulu, teman-teman. Nah, jadi ora rata ngene iki. Nah, iki nek iso dibrongkati koyo ngene engko ben lime karo serbuke iki mlebu ning jero kene, teman-teman. Mlebu ning jero pori-pori kene, jadi luwih kuat. Ora gampang protol ya, teman-teman. Kene iki terlalu bendol, teman-teman. Bendol minggir ngene. Jadi kita papras pisan ae ben ora mendole nemen-nemen. Hari ini anggap ae kontene iki masak-masakan, teman-teman. Soalnya apa? Lah, iki sudah tak siapkan mayones dan iki tepung terigu ya, teman-teman. Jadi iki anggap ae yang ini tepung terigu, terus yang ini mayones, teman-teman. Kita racik, kita jadikan apa? Tempe mendoan apa wis mbuarang sak karepmu to. Sing penting rasane engko mak juos ngene. Pertama kita siapkan telenan, teman-teman. Lah, iki telenane istimewa. Biasanya kan telenan pakai kayu. Nah, ini pakai kaca, teman-teman. Lah, iki istimidut. Ini mahal banget, teman-teman. Ini nyampe 2 jutaan lah segini. Terus kita tambahkan, nah ini tepung terigu sedikit ya, teman-teman. Nah, ini tepung terigunya sedikit demi sedikit aja. Ya seginilah, kurang sak tingkas lah. Nah, tambahin nah. Ya wes gini saja, teman-teman. Terus kita tambahkan, nah ini mayones, teman-teman. Ini mayones istimewa, mereknya opo iki? Maribon ya, teman-teman. Lah, iki mayones Maribon. Lah, iki mari utang, teman-teman. Iki bon kan utang. Lah, iki mari, jadi habis hutang ya, teman-teman. Kita tambahkan ini. Sakmene. Jadi jangan banyak-banyak, teman-teman, kok kelegen terus. Jadi sedikit-sedikit aja ben ora kelegen. Ya, kita tambahkan apa iki? Sutil, sutil, teman-teman. Sutile ini kotor banget soalnya mari tak gawe dempuli wingi. Jadi kemarin saya juga masak-masakan, teman-teman, makanya iki kelat kabeh. Masih isek lah iki. Oke, jadi kita campur sedikit-sedikit ya, teman-teman. Nah, ini hingga merata ini adonan tepung terigu sama mayones iki. Nek gak roto ki ora enak rasanya, teman-teman. Jadi nek sing cemplang, nek sing alah amburadul ngono kae. Jadi ini harus merata utawa kalis ya, teman-teman. Ya, sedikit demi sedikit ini ae. Kalau pengen beli tepung terigu seperti ini, kalian bisa cari di tukang gergaji ya, teman-teman. Soalnya nek neng warung utawa toko-toko ki unlimited, tidak ada yang seperti ini, teman-teman. Tepungnya biasanya tepungnya warna putih, kalau ini yang unlimited warna coklat, teman-teman. Adonan sudah selesai, teman-teman. Lah, iki delok wis enak iki rasane iki. Harum, teman-teman. Jadi nanti kita tempelkan ke sana utawa kita cetak ya, teman-teman. Soalnya nek ora dicetak ora iso dadi bulat-bulatan. Sing kene iki kita kasih mayones, teman-teman. Lah, iki. Jadi biar tambah kuat untuk bikin adonannya di sini. Nah, ini yang kayu-kayu koyo ngene iki kasih mayones semua. Tahap selanjutnya kita tempelkan adonan cetakan ya, teman-teman. Jadi biar nanti menempel dan mencetak sebuah bola-bola mata, teman-teman. Kita ratakan, teman-teman. Nah, kita ratakno karo apa iki, sutil. Nah, ini anggap aja ini sutil ya, teman-teman. Jadi ora rata ya ora apa-apa, sing penting kelet dhisik, teman-teman. Nek wis kelet engko penak engko. Lah, iki dintul-entul ngene juga oke, teman-teman, biar padet. Tul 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 tul. Oke, teman-teman, jadi adonan sudah jadi. Nah, iki untuk keringnya mungkin butuh beberapa hari, teman-teman. Jadi aja mbok padakno kaya donat atau dino langsung jadi utawa langsung kering. Nah, ini kan tebel banget, teman-teman. Iki kayu, teman-teman. Jadi bukan tepung tapioka utawa tepung terigu. Jadi ini lama banget ya, teman-teman. Paling sekitar 4 harian lah. Mun 4 hari ra garing ya berarti seminggu ngono lho, teman-teman. Jadi nanti kita update lagi besok bikin adonan apa lagi ya, tongko bisa ditulis di komentar, teman-teman. Jadi nek pengen request sesuk masak opo, masak mie ayam popo, po gawe bolu-bolu juga oke, teman-teman. Engko bisa langsung ditulis di kolom komentar ya, teman-teman. Wes ngono ae, teman-teman, kok dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juos. Wah, ambune koyo sari wangi, teman-teman. Oh, vanili, vanili, teman-teman, iki ambune iki. Adonane jan tepak tenan iki. Menying.